rabbana innaka antas sami'ul alim qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Hadratal Mukhtaromin, jumateng para alim ulama, para sesepuh, bini sepuh sedaya, khususipun para sesepuh saking Dusun Kempreng, sedaya para jamaah rutinan Selasa malam Rebo ingkang minulya saha dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ila hadratin Nabiil Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Summa ila hadrati jami' ustadina wa ustadi ustadina wa masyayikhina masyayikhi masyayikhina khususan musannif kitab Arba'in Nawawi Imam An-Nawawi a'adallah alayna min barakatihim wa karamatihim wa amiddana bi asrarihim al-fatiha bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Dalu menika nglajengaken pengaosan kitab Arba'in Nawawi hadis ingkang kaping 10. An Abi Hurairah radhiyallahu an. Hadis menika dipun riwayataken saking sahabat Abi Hurairah. Sejatosipun sawering teng hadis rawine sinten, Pak? Sahabat Abi Hurairah. Lah tiap nyebut inda zikris sholihin, ketika kita nyebut orang-orang yang baik, wong-wong sing api, terlebih para sahabate Kanjeng Nabi, para aulia, nggih. Dadi inda dzikris sholihin tanzilur rahmah wal barokah. Gusti Allah nurunno kawelasane, nurunno keberkahan. Mulai PJNU Jombang niku gak ada rutinan saulan pisan maca Bukhari, Pak. Hadis Bukhari petang jilid niku didumong 70. Per uang kebagian pira, Pak? 70 halaman. Kapan niko kulo elok niku rong jam cewili cili ya, Pak, tulisannya. Tapi dikongkon mojo lah iku rawine wake, Pak, hadis iku kira-kira sahabat ratusan ribu ya. Tujuannya apa? Bagian dari ikhtiar batin, ikhtiar dungo, muga-muga wabah penyakit niki dang di apa, Pak? Ya ditemokno obati lah. Lek ilang virus kan badan sakit. Dang ilang, dang ketemu obat obati.
Dan lagi nggih sami, walaupun bolak balik saben mboten oleh blenger-blenger nyeritani nang gone anake. Cerita wong api-api. Mungkin saben blenger kula critani nggih. Dadi sahabat Abi Hurairah niku asmanipun Abdurrahman bin Sohr. Jenenge suwae, Pak. Abdurrahman. Tapi yang lebih terkenal niku celukane Abi Hurairah. Bapake kucing cilik, Pak. Panggilan ini yang populer untuk Abdurrahman bin Sakhr. Masalahe apa? Karena sahabat Abu Hurairah niki seorang sahabat yang sangat menyayangi makhluk Gusti Allah. Kucinge lho disayangi. Apa maneh sak liyane napa, Pak? Kucing ngene lho ya. Apa maneh sak liyane kucing. Anjene sifate sahabat niku lak saling tolong menolong, saling kasih mengasihi. Jadi mereka niku napa bangke mengutamakan orang lain bahkan mengalahkan dirinya sendiri. Selain itu anjene ngamalno dawuhe Kanjeng Nabi, irhamu mang fil ardi yarhamkum mang fisama. Awakmu kabeh duwe rasa welas asih, punya rasa kasih sayang nanggone makhluk-makhluk sing enek nuk bumi. Lek gelem ngunu makhluk-makhluk sing enek nuk langit ya akan mengasihi kita, dungakno kita. Welas nang kewan, welas nang tanduran, welas nang gone tonggo, welas nang konco. Ya apa wong kuna-kuna riyen lak ngoten Pak nggih. Ya apa hukukul jirone, ya apa lek enek wong lara sak teruse nggih. Lah niku praktike dari irhamu mang fil ardi yarhamkum mang fis sama. Nggih. Mudah-mudahan generasi-generasi Abi Hurairah niki lho Pak tambah akeh. Saiki mek digawe plesetan tok. Kucing saja aku sayang, apalagi dirimu. Lah digawe ngrayu tok ya arek-arek iki ya. Kadung delok apa kula mboten paham, delok apa ya Pak? Delok dodit paling gampang ya tok. Kucing asa aku sayang, apalagi dirimu. Sakjane ya ngono Pak. Wong kucing ae disayang, saling mengasihi, apalagi sesama manusia. Sampai enek cerita, ya sampai enten cerita, seorang wanita, ya, sing biasae ngelakoni dosa gedhe. Apa Pak? Nginiku, makan mawon ya. Lek paham dengan isyarat pun cukup, ya. Pun saat itu wanita itu merasakan haus yang luar biasa. Kehausan yang luar biasa. Terus ketemu sumur. Wong niku nuk padang pasir ya Pak. Ketemu sumur. Dilalai mboten enten plunture Pak. Gak enek ciduke, gak enek timbone. Akhirnya wanita itu turun nang sumur dengan menggunakan napa sukune, sikile dibenggangno, tangane merangkak kaya napa Pak, regu tim penyelamat ya. Mudun akhire teko sumur.
Akhirnya banyu dicedok karo muzahnya sepatune, Pak. Dicedok. Terus diombe. Dia betul-betul iso ngrasakno ya apa sorone orang kehausan. Piro ae akan dibeli, Pak. Lek gak ngombe mati ya. Ditukar karo mobil lek gak mau ngombe mati. Banyu sak gelas iki nilainya gak karu karuan. Mulai pinter bakul-bakul nih Pak. Pokoknya pas panas munggah nanggiri nih kok. Pas jam rolas. Ya jam rolas. Tumbasan ngombe aqua biasanya berapa aqua itu? Aqua botol? Dan sewu. 5.000 Pak. Tak tuku, Pak. Timbangannya aku matek. Wes gak tak nyang gak anu ya. Mau enggak jam rolas, munggahe teko sesendine Pak Jatul. Sing panas arah masjid nih ya. Langsung tumbas aku, Pak. Pinten 5.000. Berapapun akan kita beli. Ora ngersula. Cuma wong iku pinter ngerti rekosane wong. Ya, dodole lah larang. Nggih, Bun. Pun akhirnya napa? Mari ngunu munggah nang dukur. Dia ketemu kalban yalhas, Pak. Anjing sing melet. Melet dilati nanggone lebu. Menunjukkan anjing itu sangat kehausan. Menunjukkan sangat kehausan. Akhirnya wong wadon iku mikir, aku manglu. Jenenge kehausan koyok ngunu rasani. Lek orang ngombe mati, ya apa sing dirasakan anjing itu. Akhirnya dia turun lagi dengan kakinya nanggone sumur karo tangane. Mari ngunu nyeduk gawe sepatune. Diiseni banyu, dicokot banyu sing nuk sepatu niku jenenge muzah. Merangkak ke atas lagi diombek nonanggone anjing. Mari ngono anjingnya melayu karo ngipas-ngipas nona bapak buntute. Niku lek seger ya ngono Pak, lek seneng kerek niku. Ngene. Ya po epek-epek-epek ngono ya. Mulai sing ya. Lah niku lho jare seneng Pak. Lah ningali ngeten niku Gusti Allah dawuh ya malaikati. Para malaikat seksenono kabeh dosane wanita yang biasa melakukan dosa besar itu tak ampuni sebab duwe rasa welas asih nanggone makhluk-makhlukku. Dan ini yang dilakukan oleh sahabat Abi Hurairah. Anjene teman Pak nyebut rawi-rawi niki lek paham Pak diceritakno terus kemudian ditiru karo wong anjene akan tatanazzalu alaihi rahmah. Gusti Allah nurono kasih sayang podo saling sayang menyayangi akhirnya nurono barokah. Lek nanggone anjinge kaya ngono apalagi pada saudara, apalagi kepada apa? Tetangga, apalagi kepada yang lebih tua dengan nyebut rawi-rawi niku tatanazzalu alaihi rahmah wal barokah. Gusti Allah nurunno rahmati, nurunno barokahi.